pambukane kang carita Lawani lek dul sik lek dul wah nonton HP barang iki cah geser-geser kekarane wong akrem ngono nah mengko ditibake anu langgam plecah-plecu ngono iki ben dibawani lek dul sik belok barang Sugeng Enjang lek Sugeng Enjang. nggih ha. Duh ket mau wit sore ora nek suarane ngematke sindan-sindan semono kae dadi. Iya to. Iya to, iya. Nggih, monggo lek wong aturaken. Gegarane wong akrami tutup banda tutup rupa Lan uga kanca saka seniman saka Trucuk ya kuwi Mas Edi Setiawan jane ya njaluk langgam dadi ati. Oh ya mong kira aturke bawane wae. Oh ya. Tak ganti langgam plecah-plecu ya. Sepurane esuk nek misale arep njaluk ben nanggap dhewe. Waduh. Kok nanggap dhewe ayo. Nggih, monggo. mung ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tin numbas arato Matur sembah nuwun dipun bablasaken langgam plecah-plecu. Buka saking erbab iki ya iramane rada kenceng. Oh ngono. Dadi ora enek irama loro. Dadi iramane rada kenceng. Ya. Monggo buka saking erbab Mas Gendras ya. Lecah-plecu mrangut malah semu
tudang tuding karo angliling kok ya sing padha eling aja nganti kula komeng mo yo plecah plecuk mrengut malah semu jebul ngono lho tanpa entung atane animbrung wong telas-telas lambe watane sudal ucape matur sembah nuwun. Waduh lulus saking pendadaran. Nah, wis langgam plecah-plecu, kesengsem pelangi manisku, kuciwane ngati, jane kurang siji. Apa? Rembulan dadari ini gandeng kono isi angkat tangan. Ya ora apa-apa esuk latihan meneh. Ya. Rembulan dadari iki sing ngripta ya panjenengane Pak Cipta kuwi. Oh ngono. Ya pelok barang rembulan dadari. Enek bawane ora, iso tak gaweke bawa. Yo iso tak utek-uteke. Ya, matur sembah nuwun. Sakmenika Mbak